Putra. Brambang sasenema Braja Maratika Brambang. Ah, owe owe o. Braja mene maju kone. Yo, Nduk Ken. Selamat pagi, Cahayu. Pagi, Pak. Eh, wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu kok ngrumpi, ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Apa? Masya Allah, panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe, perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara lho, Pak, enek pentol, Hah? enek kotakan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu, terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap, Pak, sajane, Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjenengane Pak Gianto Pitik, ya ta. Iya, makanya. Heeh, terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe, ya ta, konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki enteke akeh banget lho, Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak, kuwi ora diperhitungkan. Lah, saupamane sesuk bar wayangan, aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo etung-etungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampeyan sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen, nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen, nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho, Ken, ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Lah, masa nggih ngoten, Pak? Ya ora. Mergo apa? Panjenengane Pak Gianto nglungguhi dadi wong Jawa. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh, gupuh lungguh karo suguh, iya ta? Leres. Heeh. Ora lukak bakale. Kebak. Oh iya, heeh, iya. Aja nganti wong Jawa kayak perhitungan kayak wong Cina ya, Pak, ya. Betul. Heeh, iya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Arep nembang apa, Nduk Ken? Napa, Pak? Ah, nembang apa? Jenengan serke napa, Pak? Lah, uler kambang iso. Ya ta? Jineman iso. Iso ta? Anu sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Ah, nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon Nggih. Sragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Loh, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi kae lho. Pak Ah. Simon lho. Oh, jenengan to, Pak. Heeh. Ngapunten nggih, Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Lah ya. Heeh, ya. Ya coba. Jineman apa, Nduk? Uler kambang? Jineman uler kambang. Uler kambang jajal ulere kaya ngopo sih? Siap ya? Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah, ya. Deh, deh. Ya, ya Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Yeah. Telunyur telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Ya. Nano nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe lona lona sae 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 kadose jalan mas kowe gotong royong nyambut gawe. Bundar benolo kinclang ala kinclang kinclang kubayane mobiar murab mencorong katon tejane yo mas rebuta kae kae rebuta kae kae butuhku mong nyambut gawe. Ora butuh apa-apa, butuhku sabar narimo. Ora pati ayo nanging migunani mula kowe tumrap wanita sejati. Ya. Ya, kendangane barang ya bakoh ya rasa. Kuwi lho, Ken. Nggih, Pak. Talentane Dwijo Laras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Nah. Iya. Eh, sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Heh? Mboten, Pak. Eh, mboten nggih. Mboten. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang kesuwen ngono kepanasen. Pak, pak ngono jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono betul. Kula tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Dwi, lah kuwi beda iki. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis jedeg geni. Bae maratuwaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawit kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon, belajar. Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mic Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Ngono. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa gitu, Pak. Loh, kok Terus sing jowo niku sinau kendang niku wau. Oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem lho kantun dongane. Ndungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai. Lho, cita-citane napa to? Pengen apa to? Dadi apa? Nabi niki, nabi. Weh. Mboten. Mboten. Saiki wis kuliah, wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7, muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Amin, amin. Pak Dol niki mawon titip. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak Leres. Oh, Pak Dodo kuwi lek neng kelas no, lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Mboten ngertos duga, Pak. Lek Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Eh, Je. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged wolak-walik. Saged wolak-walik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki wolak-walik gelem to, Pak. Maksudnya kendange niku. Lah iya kendange. Lah nggih. Lah iya, lah rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongne kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi, aku ngomongne kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu Dwijo Laras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku mbak-mbake niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang lara ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Heeh, pangkat tak jak omong ya, Mas. Saepe iki apa? Wow. Aparat. Ayo baca ke, ayo kan. Nah, iya, iki. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho, gen multi talenta. Ya kok. Iya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang cumpe ya kowe. Ken ken. Ken, nggih ben pacare cumpe iki lho sing gender iki lho pacare. Nek ben. Masa ta, Pak? Heeh. Kok rumangsaku ya Mbak Cungpe kabeh krune DLI dipacari kok ya. Oh iya, Pe, cumpe. Ngono ya, Pe. Di lokne nikan bener ora? Golek mic, disauri. Ndarani bisu kok. Ah, Mboten, Dik, gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kaya ngono iki kan. Jare Ardi iki, jadi kowe iki turane cungpe jarene ngono kuwi. Iya. Enggak Urung-urung apa-apa. tau diapa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Sik sik sik. Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Ning kowe ora keloro-loro atimu to. Mergo apa? Ardi ki mripate ora mblereng, milih Niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi. Oh, saurunge Niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. Ora. Lho, piye piye dhisik saurunge Niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai komburi. Iya toh, Mas. Eh, madep aku. Hah ta? Lho, wi lho kapan wi lho? Ya ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Eh, iya. Wah, tutup nih wae. Ya. Jenar kena aku. Ranepun dari pinala Brambang sasenema Barajawa Maratika Brambang Ah, owe, owe, o. Barajuwang timene maju kone. Kae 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 raputo kae kae butuhku mung nyambut gawe ora butuh apa-apa. Aku sabar narimo. Ah. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Nah. Aneh-aneh ya gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya, Truk? Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbuh saiki nyandi parane terus ganti Angelia. Wah, iya, heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah.